Ayo Mbak Tati jumeneng. Ya. Ayo. Ceket-ceket men ngaduk kok kangelan. Kok sik sabar ngopo lho? Ki sinden sing wani karo dalang iki ono cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya benake apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng kira ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Aduh. Napa? Ayo gek engko madheprono kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbak menawa ya pengen mengucapkan Ngucapkan apa? sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep nyinden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan Nak. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah kok wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming mau. Anjene le marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya apa tua apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tua orang anu. Orang ngelingi nek tua. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Orang ngelingi nek tua sesuk gaya. Lah aku ki sesuk aleman. Lah aku nek aku isih enom nak aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Belum mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to. Wis gak wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Boten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa Mbak Congpe mau ya entuk. Hah? Congpe. Oh, iya ya, Congpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane kowe kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngaya tenang. Kupinge. Niki pun lunas nggih, Pak. Apa nih? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Lha aku iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Iya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Boyo sekali iki rasa njaluk bayar kan ora apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki ndi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to. Oh, wis entek ape yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah. Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Urung. Ora wani nek ya. Apa mendono matane wis durung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis urung ramen-ramen lho kowe. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus Kowe nek pengen bayaran sesuk rasa mulih ndelok TV bareng karo aku. Jangan ming kon delok TV. Lah ra wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku omah duwe nek ming TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sinden-sinden liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sing ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi.
Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya, tanggung jawab. Ora usah kuwatir. Tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit. Wingi wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok cerewet-cerewetke. Lah salah ya karo aku do nyobai kok. Aku ya nyobai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Lakonono. Ning do ora wani nek aku wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo tak karepmu ning aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo Ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo nek tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wah lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh tuku apa ini? Tumbas. Oh, to ya kowe. Roba kulit dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono? Kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, bungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku ngantian. Apa krungu kok? Anggere jajari tak lungane, mergo aku isin jajar wong petok ki aku isin. Adus yo, kludak. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus kok. Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya Nek aku. jenenge hotel apik ki ra krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Coba. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek kok. Sapa kae jenenge kae sing nyentreming Tak kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusang ora mabur-mabur. Gol kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur. mongko tak ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku ki cah blobolumu lembah manah ada pasor ya. Iya. Tak omongke lho, ya aku yang ngerti lho. Apa? Ing semyen
channel. 4 channel. Apa wae? Dalang Sena. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya ming 3 ae. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Ya. Aku ngene Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Ah, tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ya. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang potongane ngene DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Din. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku hampir engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi, Dok. Setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Dibake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone. Mangga.
Den kowe nek ra iso nggawa kendang sing apik mbok rasah dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Nah, mulane ya lek dong nabuhi kok ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau ndi? Getak turu. Jreng, jreng. Getak turu. Ngono. Getak turu. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis seneng ra jamak-jamak kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa, Pak? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya, mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca Nyuwun nyuwun dipun tabuhi dipun tabuhi ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Kanca. Apa to? Nanange muni ya. Kaya weru-weru kok. Lan ngapa kowe pengen karo aku piye nang? Wegah? Oh, kuwi. Madahan nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemoki kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking elek, cangkemmu sing elek. Lah aku meng melu dalange yo. Ra iso dalange. Yo, aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng heeh sae ora sida apik. Kan melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis ndek. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Bedari Durga kaya ngono. Ana dijaluk ora dikekke mendaran njaluk. Bedari Durga. Ayo, anake pirang-pirang bergasaan jin setan mriki rayangan. Iya. Ayo, terus ke. Aku galo nek gentak tuntung. Ya, wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Mbok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catatan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Ora sida takum lho iki. Loh, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catatan sakjroning ati. Saya aku kowe tadi asmara. Denko jaluk tapak kita kok. Kamu suka juga sama saya? Kita kodo karo aku do kaya ngopo? Aku soalnya ya kowe nek sama sekatan ya ayu tenan. Iya. Ayo, Po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek nyandang. Kae do omong apa? Aja tak turuti omongane wiyaga kok. Wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kon ora dundak nunung ya tetep muni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Kau Lho. Arep nyanyi meneh. ora. Ayo wis gen bali nang gone kok wegah. Awas lho sih. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora piyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal.
Lah iya mulane nek tak ngene kan. Mulane tok kurokke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Wis gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam satu bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, ngono nak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah kemudian iki. Ana sing kepareng nyuwun sesideman. Heeh. Diaturake dhisik ya. Sapa sing kepareng nyekar jumeneng? Mbak Compe. Ya. Mbak Compe. Ya, ayo jumeneng, Mbak. Malah kena ngapa mripate? Oh, klebon idepno. Iya. Spote, Pak. Spote ya. Spote ta. TikTok. Ya, mangga sepati ya. Sithik wae wong ya wong cendhek kok. Iya. Nggih. Ayo iki. Iki kan metune SpongeBob. Apa? Lagune SpongeBob iki, Pak. Lah ya ora apa-apa wong sampean ya mung kaya sabun kaya ngono to. Iya. PS4. PS4 ya apa? Paguyuban sinden 150 cm. Iya. Dadi cendik banget ya, Mas. Iki ana pirang-pirang iki none tak jejer apik iki kok. Iya. Kae malah 120 cm. Iya. Sing endi? Sing nggon tikungan kae endi, Pak? Ha iya, wong wis wonge cendik ning tikungan ayo ora. Heeh. Mbak Compe. Ya jenenge asmane Mbak Compe. Iya. Asli saka daleme ngendi to, Mbak kowe? Aslinya dari kota Purwodadi, Pak. Purwodadi, Jawa Tengah. Iya. Waduh, basa Indonesia. Iya, Purwodadi kok basa Indonesia. Ya ora apa. Purwodadi kota loh, Pak. Kota. Kota piye? Ya Purwodadi itu kan perkotaan. Ya ora ya kono ya. Kotane nek omahmu mesti pelosok, mbok yakin. Yaitu dari Simpang 5 itu Mengitan terus, Pak. Iki ketoke wong modern ning jane isih kecampuran desa no. Dadi itu Simpang 5 Mengitan. Terus omahmu sebelah ngendi? Tuh masuk Kecamatan Wirosari. Terus ada enggo-enggoan itu anu, Pak. Ke kanan. Ada enggo-enggoan ke kanan. Deket Bledug kuwi, Pak. Oh. Objek wisata Bledug kuwi, Pak. Heeh, sing kae lho ono suarane mak gludak-gluduk nyembur lumpur itu ya? Iya. Penghasil uyah rosok, Pak. Penghasil apa? Uyah rosok. Oh, alah mulo ket mau ambune kok terasi tok. Heeh, ya ora apa-apa. Mbak Compe, ya. Ini ada yang minta, engko ndak dikira ora iso basa Indonesia. Ini ada yang minta lagu Sesindeman. Coba ditembangkan. Ya. Wah, lah ini ada Mas Nanang Tunanetra itu kalau nggak dicakkan itu ya. Siapa? Nanang Tunanetra. Oh ya, ora apa-apa. Nanang Tunanetra. Ya, iki sing ayo buat gawe le. Mesake ora aja di. Ya, ngene. Tapi sesuk sangoni raketang 50 ngono lho, Pak. Tak, wah, nek aku nek nyangoni kuwi malah akeh. Mula sregep nusul aku. Iya. Ya nggo penggayutan ora apa-apa. Iki ya penyandang disabilitas no. Ya. Utamakan, Pak, disabilitas. Heeh, penyandang disabilitas ning gelelenge ra jamak-jamak. Lho lho lho. Aja tok beda to. Mesake ora. Wong dedeg piadeke ya padha ngono kok. Ayo dikak anu kene mic. Ya. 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 Iki lho. Malah gedek-gedek. Ndak ngonone puweteng ya. Apa? Buatan enten siaran ulang pun. Nggih, sampean kok ya tekan kene lho Mas Anan. Nggih, saderenge sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Sehat Pak ya? Sehat. Nggih. Ya kula niku aku ngobot numpak sepeda motor ki ambak ngantos peh. Saestu, Pak. Masa numpak motor? Bah numpak motor kula playokne 80 niku, Pak. Wong ngene iki apike di apa jenenge?
dikasihani apa dikeplak sirahe nak. Foto, kula nek sing anu panjenengan pokoke manut. Manut pripun sampean niku wong cetha ora weruh kok numpak motor. Lah arane mboten semerep tapi nek kalih tiang ayu-ayu niku nggih awas niku lho eleke, Pak. Sampean? Nggih. Ah sapa sakniki nek sampean ngerti wong ayu, Mbak Cumpe iki bentuke piye? Ya lemu apa kura apa sedengan? Ya nek Mbak Jumpe niku nek dedek sami kalih kula tapi awake nggih sedengan to, Pak. Waduh ya cacat. Penang apik. Lah soalnya kan satu hati to Pak nek kalih kula. Wah. Ah raimu. Kaya ngono wi. Wah, ngelena pangendamu tak aji jaran goyang kok kanthi lara aku lho. Jare liar goyang iki. Ala kok iso? Aku nek ngenekke wong wedoki mayar lho aku. Piye nek goyang piye? Tak Al-Fatihah ping 40 karo tak tirakati mesti kenek lho. Mesti kantil. Aduh gayane kok ya. Heeh. Mas nak sampean asline wau dugi mriki numpak napa? Niki takon pertenanan ora diwangsuli sembrono. Nitih sepeda motor kalih rencang kula. Oh, ora ngono sampean. Sampean mesti bonceng. Wah, nek kula gonceng niku jurusane akhirat niku Pak sing mesti, Pak. Sampean iki boncengke apa bonceng? Nek kula sing mesti nggih digonceng niku. Nah, ya syukur muni kok mlaku 80 kaya weru-weru wae. Wong tak takoni speedometer bentuke kaya ngopo rung karuan dong kok. Iso muni mlaku 80 ki speedometer bentuke kaya ngapa? Nggih kados kula niku lho. Panjen cah ngeyel tenan. Heeh. Dibawani Mas. Nggih. Nanang. Ya. Kula ngampil catetane Waranggana. Wah. Ora ngaca ora ngilo. Lho, lah lek ngaca ki piye wong ngedope ndak mekan. Ndak murah kok ngaca ki. Mas aku. Pakai tanya, catatannya. Wah, apa ketulisan cuwilik Sing cilik? mbok delok malah dodo nah. Ora cuwilik cilik iku lho. Metame jebang bayi ya Allah. Wetengmu kebun. Nek kaya aku malah kacau. Wiwitane. Wah, suarane lho. Nggih ngapunten lho Pak, ngeten iki nggih tasih ajar Pak. Saestu Pak, kula mboten saged napa-napa. Iya. Biar posok wuta iki tetep ketoke kecemplung neraka ketoke iki. Mergane sombonge iki lho. Mboten lho Pak. Asalahe kok kowe omonganmu kemetak tenan lho. Nek carane Yojo iki kemetak. Lah nek mboten ngeten kula jeng napa nek mboten garapi jenengan ngeten iki. Ah iya. Handere sang peke. Oh, wah. Priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha Gedhe. Aku nang Yogyakarta ya kerep lho ngedeke penyandang disabilitas ngene iki lho. Piyai pokoke sing wuta-wuta. Ya ning do demenake. Ya. Lagi iki aku ketemu wong ora weruh kok glelek. Iya. Wong ngeten iki nggih karepe tok, Pak. Cara dinyatakne mboten saged nek kados kula ngeten. Lah gene kok mau nyekel HP barang ki apa perlu sampe? Ya pripun to wong niku aku kula kan balesi niku lho. Apa? Wong kula kan mantun tumbas pulsa lha niku kan kula sampe niku geger kalih sing sadian pulsa niku. Lah mergone apa? Lah wong kula tumbas regine sak menten kula sukani arta sak menten. Ha nomor kula disuwun tapi tirose pun mlebet mboten krasa niku, Pak. Apane? Ya tirose pulsane pun mlebet lah tapi mboten krasa nggih mboten beto barang niku kula, Pak. Nek sing jeneng tuku pulsa ku ora nggawa barang, mlebune ya ora krasa mlebune HP sampean kok. Lho lah dadi niku lek tumbas napa-napa niku lek beto barang betane niku mboten lho Pak tibake. Oh, ayo sampean ki wis ora weruh goblok. Nggih kula jane modal goblok kok. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking
ukir dening pabrike Pak Kundang kira ketemu aku sore iya tak jak ngopi bar nyeruput kopi gayane muni wah Pak mak biar sing mak biar ki apane nek perkawis niku kula nggih ngenapa ngantos mripat kula ajenge diculek kalih renjang kula nggih perkawis niku amargane peh bar ngombe kopi niku piar mripat sapa wadang deloke nang rene tak culek ngoten kula ajenge dijak gelut kok Mripate nanang niku asline kesipiten kok Pak kesipiten ngoten lho lho kowe ki yo ngece ora ora ngece turunan Cina nggih ya kowe nek rabi karo cumpe anak-anak Kurawa lho oh ngoten wah sama maksud loh oh saya sudah tahu ya Dustarata ki ora weruh ta nggih anak-anak Kurawa Dustarata kok cilik ireng pisan heeh urung sing penting kasih hati to ini lak ndak kasih hati diri lah brakan ngono enak iya titanono wis to aku mbok apake wis manut pokoke engko pokoke tak pate kaping 40 ora golek aku celukan iya golek peh bacok kowe ya sing wis ya jelas golek wong nagih hutang kok so, lali to tekan ora gak lali swara kurang bermono ning wasis ngongro iki nek kowe esuk nek nembang diganti cakepane napa mata kurang permono oh pon kok ditukani sing gak lagu Allah Pak niki live streaming lho Pak niki mungkin ditukani kalih sing ngripto lho kalau Mbah Sukron lha nggih to aku tak matur aja kuwatir iya nek sing nyanyi awakmu ora apa-apa nah men khusus kowe kok mata kurang permono neng nek omong Allah walah astagfirullah ya Allah kaya ngene kaya urip aku iki malah ngelokke awake dhewe lha nggih to lah pengen mati po ora sego beras enak kok wong wedok ya enak lho nang wis suwe ayo muni apa wis suwe kok wis tau lah tau ya ndak tak dudohke kok iya angungrung marang bendara ya sulistya pijer ngincangake alis ndang kowe ngincangake alis piye dang ya masa ngene kok malah medeni ngono nang lah ya aku ya mari ndak tahu ngerti ndak tahu roh lho ora tahu nyaman Pak Sen tangkut Pak Sen Pak ha tekoni cara didudohi piye lah ngematke wong ndak roh kok ngincangake alis ki alise munggah siji munggah siji ora sak makane aja telapak mata aja gudulanan lho aja telapak lah wong kuwi nek gudulanan seneng ira jamak-jamak kok malah kuwi nek cara tawon dilangin tupe terus gudulanan iya yo terus tresno sesideman ning kene joget ya nang oh oke gantian kok tenang luweh becik paten ono timbang pepisahan
katukungan nyeriku jiwa ragaku kok kurung kehormatan mabrung rukun ngarep Ya. Urip pana kutha gedhe saking alismu kuwasa hanglandang rasane atiku nadyan wis ing serius aku isih mampu ngladeni ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sine kowe apa wae nadyan sesithik nuwun sesideman sampun katur Pak Seno. Sampeyan iki lho ajar iki ya apa kok ya iso sesideman barang. Wong niku nggih anu napa nyetel teng YouTube niku lho Pak. Oh. Ya iso nggih Pak. Sing bocah kaya ngene iki iso dudul YouTube barang lho. Wis sing marai ya dirimu lho kok. Rasudi. Nek le marai sapa? Mbak Retno Licumpe niku. Diwarai apa? Apa disukani gembolan kok punan. Oh, ya wis syukur nek iso nonton. Nggih. Nonton YouTube iki sampean napa ndelok napa? Sing ndelok apa nang? Niku nek kula niku muni nonton niku damel variasi, Pak. Oh. Dadi adate nek teng YouTube niku nonton. Heeh. Nek teng YouTube ngrungokke mengke teng radio lah. Ya ta maksudnya Pak,
Lelek yang YouTube iki kudune adate nonton. Lelek aku muni ngrungokne YouTube ngono ku ndak diguyu wong. Heeh, ben ketok nek mripate weruh ya. Padahal ya ora roh tenan. Heeh. Nyanang tak sangoni nya. Waduh. Wes. Wong nyanyi ngono tok entuk sangu Pak. Ya ora apa-apa kok ya, nya. Nggih. Kacamata. Guyu malahan. Wis tampani. Ya, tanganmu maju. Nah, iki. Oh, nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh. Tenang. Tenang ae kok, dirimu tak gonceng. Sto jangan khawatir sayang. Sangane pira nang? Oh, rahasia. Masa aku gak bokei. Oh, tenang ae kok nanti tak kasih sayang. Raimu. Ya Mbak Cumpe ya ora tok kei tenan to. Kula sukani mungkin. Oh iya, aja lali lho. Mboten kok lali. Sadèrèng anu Pak Seno. Apa? Kula ajenge tangklet kalih warga mriki mboten enten sing pados tiket swarga kados jenengan. Piye maksude? Oh, mboten anu to, Pak. Piye maksude? Pados tiket swarga kados jenengan niku wau lho. Mumpung tiket swarga tasik buka lho. Nyawer kok piye? Oh, kok dikenahne to, Pak? Maksude kok nyawerno piye? Kula enggone kaya jenengan blesne pripun? Mbok wong ki rasa dadak to tedeng aling-aling. Iya. Nek sampean nyuwun niki gojek kok, Pak. Kiai kene iki rasa nyawer kowe wis jurusan swarga kabeh. Wah, semerep kula nek percaya nek warga mriki wong Pak Bupatine barang nggih bagus sak Pak Wakil Bupatine Pak Lurahe kok percaya nek kula. Kok bagus iki kowe weruh apa piye? Oh, ketok melok-melok niku. Bali nggone. Nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh, Mas Nanang. Lho, ora cenanangan to. Ora liwat undak-undakan barang. Lah, nabrak sego. Oh iya senengane bebeda. Ora eneng sego kok nabrak sego. Kuwi ngarepmu ki dus-dusan. Demeken. Kuwi lho ngarepmu kuwi lho. Ngeyel ora diomongi kok kotak-kotak kaya ngono. Salon kontrol. Nek dikira dus-dusan mbok menawa gelem ngletak barang. Iya, aja disembranani mangke. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Nyuwun gending utut manggung dipun bawani ingkang nyekar Mbak Ayu. Mugi Pak Seno tetep sehat mawon. Gending menika kagem penggemar budaya Jawi saking Bapak sapa iki Haji Daswiyono. Ya, penggemar berat streaming YouTube setiap hari tak pernah absen. Yo ya. Matur sembah nuwun saking Sukamara Magetan. Oh ya, matur suwun, Mak. Engko anu jenenge iki kutut manggung diaturake saiki apa engko no? Sing jeneng Ki Lurah Gareng, Ki Lurah Petruk, Ki Lurah Bagong wis metu ket sore. Ketoke mengko gara-gara ya mung disaruki tok, Mak. Oh ya, nek ngono diaturake saiki ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Men dinggo anu jenenge tombo jam pisayah para lenggah. Ya, ora masalah. Ya, diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya, ki eneng sing nyuwun saking Magetan. Oh ya, Mbak Ayu Purwalestari. Nyuwun kutut manggung. Ya. Nggih, Pak. Kula ten mriki napa ten riku? Jumeneng nok men ketok pasuryane nok. Ya. Eman-eman rupa ayu kok diman-eman. Ya. Monggo ora apa-apa karo. Nggih, sekedap nggih alon-alon nggih, Pak nggih. Ah iya, aku ya ngerti nek awakmu ki ora imbang dadine ya. Maksudnya mboten imbang pripun? Ora apa-apa kok, no, wis ora. Ah, mboten dijelaske. Ora arep jelaske. Ya. Aduh, Ya ora imbang ketok ngono. Ambruk, heeh. Napa sing ambruk? Wonge ngono lho, nek wong ora imbang ki ra aling mlaku uyug-uyug terus ambruk. Iya. Kula imbang kok. Oh ya wis syukur nek imbang berarti wis padha. Heeh. Monggo. Apa to, Pak? Diaturake kutut manggung. Ya. Nggih. Lah niki mangke mbegogok nriki. Sapa? Kula. Ora apa-apa, jengkutut manggung sing jeneng piyayi nembang iku kudu profesional. Iya. Kudu men iso disawang pasuryane. Dadi lek ngrungokne kutut manggung luwih enak, luwih nyaman kok. Ya iso nyawang karo sing nembang. Ngono ya. Iya. Mangga diaturake.
Panjen yo khusus klasik Mbak Ayu. Ya iya. Ning Ki neng meneh nawala dari Laskar Ngawi, semoga PD Perjuangan solid bergerak. Oh iya, lagu Gubuk Asmara. Wah iya diaturake mengko mak. Keringan hanggung nyoma manas bocah iki jane jek cilik. Oh, umure selikur ya yo. 24 Pak. 24. Ya, kaya wis sepuh. Ah iya, ya wis manep kok nak. Napa nek sing menep? Berarti aku mbiyen ki mayang ki dhek isih cilik ajar nyinden. Ya, ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Barang saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Ayo sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben, ya wis ben. Pun iso dhewe ya, Pak. Ben adus dhewe. Aku yo. Katak kong Hop yuk. Ya, ngopo? Ki sinden sing ngisor-ngisor ki men do manggung. Iya. Ora mung do tengah-tenguk. Wit saka sapa? Wit saka Mbak Lia. Ya, cukup manggung tok mawon, Mbak. Katakung. Monggo. Lho kok malah mengkurep? Ora cukup mik. Oh tak. Mike tebih ten kono. Nggih. Ya. Mangga. Katakong. Oh. Kong. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Iya. Ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu.
Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya, jejere iki. Ya, kutut saka Yojo iki nak. Ya, saka Kulon Progo. Ya, monggo, Mbak. Ngandel ora. Ayo, Apa? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya, serem. Kamarem. Terus coba kaya apa? Wah, nggo lomba jos. Sip. Ya. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Muni blekok ngono enak. Iya. Betul ya. Ya. Kutut kok. Piye to? Ora apa-apa, kutut kok semono nek plangkringane ora glugur ora kuat. Iya. Wah. Ya. Wah, kutut aleman. Ya. Ora apa-apa kutut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya. Yo. Gagak kudu. Kutut kok ireng. Ayo. Ya. Sip. Ya, yo jejere iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep kutut kok ya. Kutut Jawa iki cilik ning suarane jos. Kutut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Iki kutut blesteran ro asu. Ha. Kong nek jenengke kong. Jejere ya. Oh, iki kutut. Ya. Oh, wis. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Neno. Munda Sri Monggo ya mangga ala mangga neno midanget ing kangse sugeng langgaipun para tamu
Mangga dilebokke. Ya, ya. Mlebu nang gendring. Heeh. Neno. Ya. Sore sore ya bapak ketut manggung jaluk jaluk ngombe Riciane volumene ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak. Ya Mbak Ayu. Omben ngrungokke kutut manggung ya kudu sabar. Mergo mundak-mandek dadine suwi. Ha iya.
Matur sembah nuwun. Ya, pamununan saka Magetan. Nya sawerane Mbak Ayu. Ya, ditampani wis ngadeg ning kono. Ya, matur nuwun. Ya, mblonyo sikile. Ya, nek kesel ya Mak. Iya, ora nganggo joget ming ngejejer tok. Ya ning ora apa-apa. Heeh. Ming kari rong lagu nok. Ya. Apa podang kuning karo gubuk asmara. Ya. Sing diaturke. Ayo Mbak Lia. Ya, sing saka Magetan. Heeh. Iki ya anu nok, apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Kader PDI Perjuangan. Oh iya. Monggo. Nggih, pripun Mbak Limbo? Napa? Pripun? Wonten dawuh. Dipun supados ngaturaken tetembangan milih salah setunggal. Napa gubuk asmara napa podang kuning? Ya. Nggih. Napa Pak? Podang kuning. Podang kuning. Nggih kula nggih nyun sewu nderek dedonga Mbak Limbo bincangé. Mugi-mugi pilkada mangke saged lancar, menang, sukses nggih. Amin. Bapak Oni sekalian Bapak Anto, amin. Nggih, wah jan. Iya. Monggo dipun aturaken ya. Podang kuning ya. Neno. Napa? Langsung. Napa? Langsung langgam. Langsung langgam napa dibawani riyen? Oh, senes kula lho, Mbak. Iya, para lenggah bawa lho. Heeh. Nggih niki kalih ngepek. Mboten napa-napa. Ajeng ngepek sinten? Ya. Nadyan wujud temong paksi Nadyan wujud temong peksi. Agawe lini rada serak suarane. Lah kuwi nek nang Yogya tambane gampang. Wedang uwuh. Oh. Tenan niku wonten teng daerah Imogiri mang tumbas wedang uwuh. Ning nek entek ya dadak nyaponi sik. Ha iya. Dadak nyaponi piye? Goleke uwuh sik. Gawe wedang. Plastik. Pada rokok. Iya. Kalau pengen jenengan tambani jane. Napa? Mboten iso kula wis ora iso dadi. Iya. Ampun anu ora iso nambani napa-napa kula. Lho berarti kalah kalih Mas Nanang mul. Mas Nanang sapa? Niki Mas sinten Mas? Ah nggih Mas Nanang sing ora weruh niku to. Dan niku saged nambani wae sajare. Oh niku mung canggleleng kok niku ora. Iya, kok nambani tenan ya grayan tenan. Sing loro nggon sirah ning ngemek-ngemek tekan dindi niku. Lho, sing kathah menika nggih anu lho. Napa? Tunanetra ngoten saged mijet napa ngoten niku. Kula wis iso. Rasa tunanetra kula wae mahir nek kon mijet. Mbok perkara mari napa ora niku mbuh. Iya. Halus manis ternak ati neno wis suwi gan kula golek isi podang jenar neno ipo bunga hengatiku
neno nyanding bisa dadi tombo ya esok awan monggo Mbak Aprilia esok awan ning omah wis ora krasa matur sembah nuwun Mbak Lia
iya wis kepareng